Desane iki balai desa. Kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa Etane sawah. Nggih. Jadi berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Lho. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane koclok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen. Pripun? Biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan yo etane sawah. Piye tak kok bingung to, Mas? Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki jenenge balai desa. Nah, Di balai desa, wayang lho balai desa. Bosek to upamane lho. Ora. Kulone ngono to? Nggih. Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Ya. Kono gak. Aja Mas Kluthuk, aja to Mas. Aja perang bapakmu. Mas Cahyo. Mas Kluthuk. Tanganmu lho. Kok Lingsir wengi
mendhet bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu papateng tan kena kinira bang wetan bang wetan semburato Yang pertama tepuk tangan untuk hari jadi Kabupaten Tulungagung yang ke-820. Wah iya. Wis limbuan ya, Mak. Wis mau ngarep kok mung dilu. Aku ki bareng umurku wis 40 ki ora kuat suwe kono. Diluke wis aku wis marem. Iya. Mergo ngene, Nduk, perlu tak aturake. Bintang tamune bengi iki lak Mas Jo Klitik karo almarhum Mas Kluthuk. Isih sehat, seger kewarasan, isih darder. Lah, malam hari ini menerima 2 job. Pisanan neng kene maksimal engko neng kene nganti jam 11:30. Bar kuwi kudu mbandang tanggapan meneh wayangan ana ing Kediri kota. Ngono kuwi. Mongko wayangan bengi iki wiwite lak wis rada wengi. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Ora apa-apa, ora masalah. Mergo iki mujudake kebanggaan tumrape aku selaku mantune wong Tulungagung. Iya to? Nadyanto aku ki mantune Mbah Wagiman saka Ngentrong Campur Darat, kuwi rong karuan setahun pisan iso ndalang ning Tulungagung. Iya to? Lan aku ngerti, Nduk, lamun to punjere kabudayan ki yektine wiwit mbiyen ki mapane ana Tulungagung. Yen ora percaya nyuwuna pirsa karo kabeh para lenggah kuwi. Ngono. Sapa sing ra ngerti kondange ketoprak besar gaya baru siswa budaya made in Tulungagung. Iya. Dalang legendaris Mbah Murdi utawa Ki Kanda Murdiat kuwi wis kondang sak Nuswantara. Piyayi ngendi? Tulungagung. Jaranan Sapitri putra karo Kuda Birawa. Tulungagung. Sinden kondang sing pernah mengelilingi 5 benua ya Tulungagung saka Ngentrong Campur Darat. Bojone sapa? Bojone iki lho wonge. Iya, ketoprak besar kondang Tulungagung, terus dalang hebat Tulungagung, jaranan Tulungagung, sinden mumpuni, sinden dosen ya Tulungagung. Isih enek ora ikon Tulungagung? Isih siji. Apa? Tempat wisata yang viral. Apa? Gunung Bolo.
Iya ngono ya. Ngono kuwi. Alhamdulillah, Nok. Ngibarate tuku tali regane murah. Muga-muga kabeh wong gondo suli tansah diparingi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Numpak tronton nggo wadah cengkeh, muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Numpak tronton wancine panas-panas, muga-muga kabeh penonton utange lunas. Amin ya rabbal alamin. Mbah Parinem kulite ireng. Terus sinden 6 meteng bareng. Iya matur nuwun, matur nuwun. Sepisan dalam rangka ya kuwi hari jadi Kabupaten Tulungagung yang tercinta yang ke-820. Lan uga boyongan kantor desa Gondosuli sing megahe kaya ngene malah ana adat upacara sisan gawe ya kuwi boyongan kentongane Pak Lurah sing boyong Bu Lurah ya mula aku kelawan kuwi wajib ngaturake panuwun ing tanpa upama para pepundhen ing sampun kepareng-paring jurung pangestu Bapak Ketua DPRD Tulungagung Bapak Marsono Esos kepareng rawuh Pak Sekda Pak Dr. Andestri Haryadi MSI ya kepareng rawuh PLT Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata ugi kepareng rawuh sembah nuwun Ketua Hari Jadi Tulungagung Bapak Haji Fuad Saiful Anam MPDI ya kepareng rawuh ya bidang kebudayaan ya kuwi Bu Dewi ugi kepareng rawuh Pak Camat ngundang kepareng rawuh lan ugi Bapak Kepala Desa kita yang tercinta sapa nenggih Pak Lurah Durno salah lah sapa Pak Lurah Daruno. Oh, Pak Daruno. Ya, Insyaallah iki ya dawuh karo Pak Lurah. Ning mau ya wis tak janji disekseni karo danyange Gondosuli. Ya, Pak Dalang mangke umumke 2027 kula badhe macung malih dados lurah. Ngono. Aku matur nggih. Mboten napa-napa Pak Daruno. Ning enten syarate. Benjang yen jenengan dados kedah wayangan. Ngono. Terus Pak Lurah, nggih, siap ngestokaken dawuh. Dalange sapa? Dalange sapa-sapa kena, sing penting wayangan. Tulungagung iki dalang ampuh, hebat pirang-pirang. Ora kudu nimbali bojone Kesi. Ya, ora kudu. Ning apike ya nanggap bojone Kesi apike lho. Iya, ngono kuwi. Mbah nuwun ingkang tanpa upami sagung para warga masyarakat, para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama. Lan sing dadi kebanggaan tumrape Piyai Tulungagung iki nduk penting nduk. Pada tanggal 10 Oktober 2025, Kementerian Kebudayaan Indonesia telah menetapkan Jaranan Senterewe ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda milik orang Tulungagung. Iya, elok. Loh, Gondosuli iki ya entuk muri lho, Nduk. Muri apa? Bab lele. Lho. Ya ora percaya takono karo Bu Lurah kuwi karo ibu-ibu kuwi. Bab lele kene iki ya wis kondang tekan ngendi-ngendi. Ha iya. Padha karo kowe. Yen mayang ya mayang ning yen ning omah ora tanggapan ya aku yo ngopeni lele. Ya, ning mburi omah kae. Ning Blumbang kae. Dadi angger aku karo Bu Kesi mulih tanggapan kae, Bu Kesi langsung nyemplung ning Blumbang terus enggal nyekel leleku. Kogel. Slentik ndase nakal. Kowe iki omong kaya ngono nek maratuwamu nek nekat ora. Ora apa-apa maratuwaku iki Pak Wagiman karo aku plek kok. Aku karo panjenengane kaya kanca. Ha iya, angger petuk karo aku. Halo, Yok. Piye kabare? Sae, Pak. Yok. Napa, Pak? Jaluk rokokmu.
Wes iki penampilane dagelan kari setengah jam iki. Mas Klidik, Mas Kluthuk, ayo nggih. Niki enggal munggah wonten panggung. Ya. Wis ora apa-apa, kudu siap kabeh. Apa mau ngundho layangan ya sing dikersake? Ayo. Monggo Mas Klidik, Mas Kluthuk ngundho layangan bersama Madangkara bergembira di Gondo Suli. Yo. Gesi, yo. Sekuter nakalah indah menerima jalan sekrani ajaran pun pada Suwuk, Mas. Delah, tak, delah, tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyo. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere Tulungagung mriki kok gaek-gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Njur tamba kangen kalian Kyai Gondo Suli. Oh, nggih. Mula Gondo Suli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondo Suli luar biasa. Kopi. Nggih. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkor Pincam rawuh. Dalu niki insyaallah mengeti tasyakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubittonir ing sambikala Amin. cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma Amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan. Nggih. Nun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahire pun cetha, jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah, nggih. Lemicara, cerdas, jelas dan akurat. amin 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 Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. baik nggih Bapak Ibu ingkang nitisaken kula Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? keturunan apa to Mas Turwok. kok keturunan Turwak ki apa to Ya padha turunane oh Pak Ibu sami Tebak. to Gus Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Agak terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari Nggih. ibu, Nggih, air leres. susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kaite ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi kula- riyen cilikane dadi kula biyen cilikane sing ngemiki kula kathah, Bos. Oh, Nggih, Pak sik melu ketoprak to. Bu Nggih, ndelok ketoprak to. nggih. Dadi anggere Pak Bu niku pas main ngeten kula dititipne terus Tanggane. dimiki. nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus Dimiki dimiki. neh karo Nggih. tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI.
Nggih. Air susu ibu. Dadi ming sak wong tok. Nggih. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten iki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan Bali Desa. Nggih. Mas Cahya. Leres. Ingkang wawonipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Lho. Kok ora pindah piye to? Lah mau ngapun. Biyen ki Bali Desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Lho. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan rek pundah piye? Nah, Lha iki omonganmu lho. lah niki Biyen boyongan kulon sawah. Bali Desa. Biyen Biyen ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Lho. Pindah iki kok Kowe iki kocrok ajane iki. sing Biyen balai desane iki balai desa, kulon sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa Etane etane sawah. sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Lho. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen, Pripun. biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to, Mas? Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk, sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya. Di balai desa, wayang lho balai desa. Bosek to upamane lho. Ora. Kulon iki kono to? Nggih. Nah, kulon iki kono. Biyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Wah, ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho. Lah iya, Biyen kulon sawah. balai desa, balai desa, Kulon sawah. Nah, kulon sawah. kulon sawah. Saiki Nah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane ya sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru, ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan ki sapa ta ki? Pak, kula ki jelaske lho, Lah Mas. ya lek mau jelasne piye? Biyen Biyen nika ngen panggenanipun Bali Desa kulon sawah. saiki. Etane sawah. Lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahya. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Ah, toh. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ah, toh. Nah. Iki neng Mau kulon. ning kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. sawangen. Nggih. Ah. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Piye? Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. kulone Sawah. sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asine sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, hmm. saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane Etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe ya Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Hmm. Ning lek omah Omah ngarep ngarep kuwi tangga. wah ya iso ya. Ya ora? Ya. Ya, Serupa tapi tak sama. Sama. Ngarep omah karo Ngarep omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Sing ora. aku Iya, takon. Pe. Loh, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak nggondo suli ing dalu menika. tepuk tangan Loh. Gondo Jadi kudu keras dulu, programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Ojo ngandani kayak paling tidak yo piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe yo sarjana, yo dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu.
Sik to bos asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asi, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro bener ngomong aku. Kae ngombene asi ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Dadi penting kecerdasan itu penting, Bos. Eh. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Ikrok siji aku iki lagi ikrok siji. Lah, Cek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Pondok pondok Ramadan iku sak ulang lho. Weh, lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini itu Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Sampeyan kudu- profesional kuwi. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Loh, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasane, iki sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Buldek. Lho. Karo iki Kuwi biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora angger jeblas e lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Tur realita. Oh, sik realita. Ora guyon. dirungokne piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Nek iki mangan tung jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu Lah yo kuwi. Iya. Loh, ya nemu ae. piye. Loh, balen si apik iki. Kata-katanya apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi Trisno karo aku paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Walah, kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Aku lali. Ora paham Lali. ya dadak Aku ilmu lali. kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Rena percaya. Nggih. Guyon. Ayo. Kak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? biyen ki Kesi ya, nun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. jejer karo Terus aku. muni piye, Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangan ning ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh gila nih susu ya. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayang nyekel tangan gue. Oh no. Ele. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu.
Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lho ora sadar modele koyo tenor. Iso tenor iki dikineteske. Yo kedram. Oh, aja nyaru-nyaru wis. Oke sing astomik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo coba. Lek nganti kowe milih jok kluthuk nuwun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang sing jujur ya, Yang. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja kan itu mau gremet. Aja nggatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Kae. Mesti nyapet nyawang aku iki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding ngono kok iso. Raimu ciduk. Lemu rasake tembagus. Wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalam Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Kentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terus ceritane terus. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awak mesti ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelap-kelap katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Malek Omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian Sinta. Aja takon bisa ketiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman ki ora Apa te ora iki? ora ngawur. Iya. Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, Cerita. rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air biyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng kriteng nanti ya. Karepe yo gupuh kok. Dadi, iya. Kriteng iki. Bugasi Keriting tur ireng. kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi iki nyapa? Biasa itu masih ada detik apa jenenge jantung cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk, Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Rasa balik. Duduk. Mas Jo Kluduk. Eno. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Lek mung ngguyu abakmu tekan kene.
Aja meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso. Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya, Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Kono gagah kok bagus aja nganti. Yo. ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Ayo kulak, yo. kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Sarono. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo, jok luduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Loh. Yen kepara nyata kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Loh. Sopo aku ngono? Lho, lidikno lho. Loh. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Loh. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Kok pangeran ngono ki yo manut. Bocah. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Lah yo digoleki. Gramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya njero rebutan kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundang kang dadi sira mati. Aja Mas Kluduk, aja to Mas, aja perang bapakmu, Mas Cahyo. Mas Kluduk. Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lah lek pengen nyekel tangan yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim tuh kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Disolke. Moh, Dicolke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Ya apa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih ramu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyah. Mas Kluduk, Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men awakmu. Lah yo aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. ning gerangan. Ning gerangan. Terus ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urakke kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kaya ya kanca inggi sik gembira iki. Ngawur e dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku to Mas Kluduk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bukesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringen ae. Gandri apa pitik ngono iso. Guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Ampun ngoten, kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Mapih Has. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono.
Nyuwun sewu Mas Cahyo, sekedap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Setengah jam nduk nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kalau lagune Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kuwi ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa, Aku Pak? ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. ijane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Romo ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak gimana? Mangkepruk ndase niku, Pak. Sakmu iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disidoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ras seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mantu dagelan. Heeh. Aku ras setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane biyen. Oh. saiki kira Calon mertua biyen. kowe engko Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungono suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungono. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Bumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Kok iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. kok jare ora padu. Yo. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Biasa, ngono suara dalang biasa. Ya. Duh wong ayu. Duh Mas Itu tenang. Kluthuk, sewanten panjenengan boten malih. Sek merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih diajak. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis digarwa. Masyaallah barakallah astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo jeneng ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorokan. Mas Kluthuk, Iya. coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Loh, Iki nun sewu. Middle iki terus delay. Nek tak cek sik, njajal watuk, watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok, Mas Kluthuk. Mas ayo di. Aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nah itu tung. No. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, Bener. wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk.
Mau aku, yang sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawa Tekong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekasi. Bekasi, Dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu pripun? kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to, Pak Sekda wau ngagem udeng Nggih. ciri khas Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Lutuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku, kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Lutuk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. Besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Lu. Besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampean rungon-rungon. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Lu. jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do Watu kok ndalang nyapa to. Teng ngerti lek sing nyora aku. kok boloke watu ondalan. Ayo kewajiban. Wala anake tak balang kambil lho iku ora. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer Lan wong Coba, sampean rekakan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. diajeng Mirengke ya. Diajeng. Guyumu kaya-kaya iso ndudut Kaya-kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Ndudut atiku. Iso ndudut tekku wis. Lah ya atiku pretekku. Oh iya. Ning ati diajeng sak kedeping netramu. Deping netramu. Kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku. katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba Kluthuk. Tindak sak pecak tindak sak pecak kedeping netra. kedeping netra Jumangking jumangking suku kaya-kaya ketok-ketok. kaya ketoken esem lan guyumu Nah, diajeng. ngono. Winong nawang sih, mara gagi madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, begaro ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamri men awake dhewe iso ngene iki. Aku yo iso. Kuwi ra iso drijine berpapat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki lho dolan tukul sitok neh. Sapa mong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan deh. Ya, Coba. drijine 7 kok Kok papat. iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Kok Mas 10 lho. Lho. Lah kae papat sih nek 7 lah ya iso untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10 7 kuwi. 10. 7 delon ngene ya to. Jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong telu. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Itu kan Jiro lu patmo. 5 lagi. 5. Iki. 10 9 8 7 6. 6.
6 karo 5 11. sijimu 11 tak mau ngene. 10 Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domong yo. Cira lu Patmo, sigana pira iki? 5. Lha iki 10 9 8 7 6. Pira? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. Yo bleset tuh. Suaramu piye Diajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya? Sampean Papal nang wis ndi delok liwat. jam? Kok Bojoku- sampean lucu banget wong loro Makasih iki? ya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Luduk. Mas Lidik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik Diajeng. Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jaladri. Mas Luduk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as Diajeng Lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Luduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kak enek penyu aku. Kok penyu. Lambene keprok. Berjemure mengkurap. Ana penyu aja. Ya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Oke dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Sliramu segar melati aku kumbang nyidam sari. Joget nek. Kinang karo karo ayu ayu sikile mlenteng. Mas Cahyo, Dalam. janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya
para Kyai Agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo Nggih, aku nggih. wae ya. Ya, maaf ya. Tenan sayang, lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tak tetep tak panteng istri. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, ya lho. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Blockingnya apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendang. Nalikane atiku sira wong Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen. Saking kanan Gondosuli. Bu Kesi mundur. Bilang duduk. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondosuli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya, Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak D Kasdi. Ya. Lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda. Ya kuwi jaranan Senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung. Limas Ayu Winong Nawangsih.
men ada apa wi jenenge ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwong, ya niwong. Delokane pancen niwong. Cublak suweng ya jumeneng Winong Nawangse. Hoe. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung, nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Nimas Ayu Winong Nawangse. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Terima kasih. Hadiahnya piro nduk wingi nduk? Iya, adalah. Ada ya. Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Nah, Iya, terima kasih. atemah Pak. entuk piala. Ayo. Buatan Pak, tidak di piolo. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamecut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden, supaya iso ngangkat harkat martabate Piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan. Ya. Nggih ngurmati mau Senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, Ya, Nduk, Pinong. Jaranan dangdut kreasi Senterewe jaran pegon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban Dalang Muda Tulungagung Paku Datu. Wah ya, sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional sukses meriah bermanfaat. Tetap semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Nduk. Luwes Mas nuju prana pinter agawe prangto sinden winong Tulungagung aja nganti ninggal tresno
matur sembah nuwun. Yo, sepisan digarap dangdut kedua jaranke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo. Winong Nawangsi. Sing trompet sinten niki? Sinten? Masya Allah, Mas Ino. Ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP Pak Inun. Pacarmu tuh? Bukan. Oh iya. Teman. Oh, teman, ayo. Teman beneran ini Mas. Oh iya, tak kira pacar. Ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae ora. Enggak Pak, kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang Pak. Iya. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala kuwi lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, wah terima kasih sarjana seni, ya ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipake dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo mboyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Ya semoga-moga Piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi
mulya. Ya. Mula yo mbacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo. Kala kang tumingal acampuh samya